Ayo, Bang Bek. Ini kebetulan juga ada Ucup Dragon ini ya. Iya, tadi kita cari sampai Ih. ke bawah, rupanya di atas ini ini Mbah ini. Jadi tadi malam gini di Padepokan, Mbah. Sampai tadi malam Bang Bek nggak ke Padepokan, Bang Rio? Oh iya. Eh, semalam dia di Padepokan ini. Ya, sini, Mbah. Coba, hati-hati. Nah, Nah, nah linggo kene wae ya, nih, penak ya. Tengah nih, Mbah. Adem. Adem ya, Ki. Hah? Ya, Mbah. Apa sih? Aku nang kene. Nah, iya, coba. Iya. Nah. Astagfirullahalazim. Hati-hati, Mbah. Aduh, ya Allah. Maaf, teman-teman semua. Jenenge wis wis tuwek. Tuh, eh. Wis tuwek iki. Tapi yo kan kemampuannya Wah, bisa di kemampuannya bukan ini ya. Awas jeblok iki. Jeblok ora? Iya, ojo kaya ngono. Ojo. Awakmu ora ngerti yo. Apa sing iki? Sing Pangeran Gusti. Oh, iyalah, Iya, Mbah. pasti itu. Coba, Bek, kita sapa-sapa dulu, Bek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada subscriber-subscriber Bang Ray dimanapun kalian berada, terkhusus subscriber-subscriber yang memiliki video ini ya, teman-teman semua ya. Bang Bek tidak menyebutkan satu-satu, yang pasti kapan kalian melihat video ini, Bang Bek selalu mendoakan kalian ya agar selalu diberikan kesehatan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Amin. Jadi buat teman-teman semua ya, Bang Bek dan Bang Rio ini mendatangi ke lahan sawitnya Bang Ray Lampung ya, mencari Ucup Dragon Iya, ya, karena memang kita mau ngobrol-ngobrol sedikit lah, mau ngobrol-ngobrol sebentar ya, teman-teman semua ya. Betul. Nah, jadi Mbak Ucup Dragon gimana? Sehat, Mbah? Iya. Yo, Sehat kabar? Sehat. Apik. Jadi kita memang sengaja sudah siapkan kameramen di sini ya, teman-teman semua. Iya. Di siang hari ini kita habis sholat zuhur tadi, ada Ucup Dragon, ada Bang Rio di sini mau menyapa teman-teman semua, mau ngobrol-ngobrol lah intinya ya. Jadi begini, Mbah, sudah itu kan sudah dengarkan si setan merah dan yang lain itu muntah darah, Mbah. Jaka Sura. Iya, iku kabeh iku. Iya, karena memang dalam penyamaran Bang Ray Lampung yang memiliki strategi yang luar biasa Iya, kan. Saiki Di luar saiki ngene wae yo. Sapa jenenge iki? Bek yo. Dungakne wae ben dek wong iku yo sadar. Iya, Mbak, pastilah. Karena memang tujuan kami di sini, Mbak, tujuan kami ada di Jalan Bang Ray Lampung ini bukan untuk membasmi-membasmi seperti mereka, Mbak, tapi untuk menuntun mereka dari jalan yang benar menjadi ke jalan yang dari jalan yang salah menjadi ke jalan yang benar gitu, Bang Rio ya. Jadi kalau bisa kita ajak bertobat ya. Iya, karena kalau memang kita mau bantai-bantaian ya mungkin mudah, Mudah, ya, mudah lah mudah buat sekali kami ya. ya, Mbak ya, mudah buat kami. Tapi kan Kita kaya awakmu solusine. Iya, Mbak. Yo ngene. Lek wong iku ora gelem di apa dijak nggo sadar. Wong yo ngeyel, yo pendem ae urip-urip. Tapi lek yo gelem sadar ya iku sing jenenge tenan-tenan de arep sadar. Iya, Mbah. Tapi ya kalau Bang Ray Lampung kan ora ora ngono, Mbah. Terus walaupun dia belum mau sadar, mungkin hari ini belum, besok dicoba lagi. Mau besok belum, minggu depan dicoba lagi seperti itu. Karena memang tujuan Bang Ray Lampung itu untuk menyadarkan mereka-mereka yang salah jalan, Mbah. Betul. Iku wis pastine iku. Wis mangan urung, Mbah? Nah, wis mangan urung iki? Urung mangan. Aku urung mangan. Aku sih poso. Oh, Oh, masih puasa ya? Alhamdulillah, alhamdulillah berarti, Bang Rio ya. Iya. Berarti ini hari Kamis, berarti sama juga seperti kita, Bang Rio ya. Betul. Saiki sing resik niki. Biyen ya aku mangan besi. Jadi Sing ngersi karat-karat iki, Mbak ya. Aku ngombe madu iku ya resik sithik-sithik iki. Sing karatan ning jero iki. Iya. Iya. Engko alon-alon wae aku engko mangan sego. Oh iya, Mbah. Iya. Mbah, iki aku arep mau takon satitik ya, Mbah, karo sampean. Iya. Biyen kan sampean waktu aku goleki sampean, sampean turu nang ndi ya? Turu nang isor, Mbah ya? Iya. Nang isor. Jadi aku kan di KI iki. Di KI Apa, Bek? Satu buah ini. Bang Bek sudah cerita belum sama Bang Rio? Belum, belum. Jadi Bang Bek ini dikasih dikasih satu satu apa ini, satu kendi kecil itu isinya permata. Oh, Bang Rio. Coba boleh Bang Rio lihat. Boleh ini. Itu permata ini mungkin ada 10 atau sampai berapa biji. Oh, iya. Wah. Ini dari Ucup Dragon. Dari Ucup Dragon, dari Ucup Dragon dikasih. Tapi ya alhamdulillah mungkin, tapi Mbah, ngene, Mbah, ya. Semenjak Mbah ngasih ngasih iki karo aku, Mbah, banyak, oke tenan iki, oke tenan preman-preman jaluk jaluk iki, termasuk si Kurowo, Kurowomu iku, Mbah. Aku, ah, seharusnya iki menjadi jadi milikku. Kok kenapa Ucup Dragon ngasih sama kamu? Gitu, Mbah. Iya. Emang apa manfaat dari yang Mbah kasih ini sama aku ini, Mbah? Iki yo ngene yo, siji, ojo digawe yo sombong karo wong-wong yo. Oh, iya. Iki lek kesombongan iki ora pantes nggo manusia. Iya. Nggak boleh bawa sombong mati, Bek, ya. Iki ngangkon dhewe lek arep usaha apa yo dipandekne karo minyak juga, lek bengi yo malam Jumat yo. Nah, dipandekne iki ben disimpen wae. Oh, base disimpan wae. Tapi Iya. tapi juga iso ya, Mbak, ya, kalau untuk di dijadine cendera mata ya, kayak kayak cincin kayak ngono ya, Mbak, iso, Mbak? Yo iso. Eh, iso ya, malah lebih apik ya. Sing penting Iya. sing penting sing wong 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 sing gawe iki ya wongnya apik ya, Mbak, ya. Ora Betul. ene niat niat kejahatan, niat keburukan. Yo iki nggo perantarane sing nentokne Gusti Pangeran. Oh. Bang Rio, Ya. ini Mbak, Mbak. Bang Rio mau nggak ini, Bang Rio? Apa itu? Oh, enggak, kalau memang mau Bang Bang Bek Oh. akan kasih gitu. Oh, Boleh Mbak kasih ke Bang Rio? Untuk Bang Bek saja lah. Iki ngene, Ya. iki kan go awakmu. Heeh. Oh, iya. Ora boleh Oh, nggak boleh ya? bagene karo wong. Iya, Oh, iya, iya, iya. Berarti jangan, Bek. Nah, lek wong iku emang tenan-tenan yo gelem. Yo opo salahne, jenenge wong gelem yo piye yo. Oh iya lah, makanya Iya. sampean sampean ngekei iku kuwi iki isine oke sampai 10 lebih iki, Mbak, yo. 11 kaya iki tak tak hitung, Mbak. Yo Oh iya. simpen wae go awakmu. Oh iya, suwun ya, Mbah. Iki sekali lagi aku iki arep apa namanya, ngucapin terima kasih karo sampean ya, Mbak, ya. Beribu-ribu terima kasih karena memang ini juga, Bang Rio, ini juga salah satu bentuk permintaan maaf saya terhadap Ucup Dragon dan Ucup Dragon terhadap saya karena memang pernah menjadi konflik. Lek dicekel karo wong sing gak atine gak apik yo wangel. Oh, wah. Oh, angel ya. Pantes, Bang, ini si Atek, si Billy, si Kurawa dan si Prabu dan yang lainnya itu mendatangi Bang Bek untuk meminta ini. Ya, tapi ya Bang Bek alhamdulillah bertahan, tidak tidak Bang Bek kasih ojek. Karena memang kalau memang jatuh ke tangan mereka kan ini bisa disalahgunakan ya, Mbak, ya. Ora oleh. Betul. Iya. Jadi Makane awakmu ya anggap simpen kita Iya, makanya aku simpan. simpan. Tapi kemana-mana saya bawa ini. Jadi kayak saya ngerasa kalau kemana-mana saya, ay, ada ini, ada Mbah Ucup Dragon nih bersamaku. Oh Iya. no. Anggap saja untuk kenang-kenangan ya, Bek, ya. Iya lah. Iya. Angku minyak iku juga lek dipandekne ya malam Jumat. Iya. Tapi pakai minyak, minyak wangi keraton, Mbah. Iya. Oh, pakai iya. oh, Lebih lebih, bagus lebih ya. Bagus mungkin ya, Mbah, ya. Ya, tapi kalau nggak dimandiin juga ya tidak apa-apa kan ya, Mbah, ya. Iya, kudune dipandekne Iya. iku. Betul, betul. Nah, ini Mbah, ini kan Bek sudah dikasih kenang-kenangan ini, kenang-kenangan lah ya. Betul ya? Itu tujuannya, Mbah. Iya, kenang-kenangan ya. Betul. Kenangan dari ini. Makanya tadi kan saya mau kasih Bang Rio boleh nggak? Tapi katanya jangan ya. nggak usah, buat mereka Oh, aja. oh. Ini untuk Bang Rio ada Berarti kan kenang-kenangan sudah tidak sudah ini? disiapin ini. Betul, betul. Ya untuk kenang-kenangan lah minimal kan ya. Tapi karena memang banyak dari sini-sini kan. Oh iya, ini pecah-pecahan dari gelang inilah ya. Iya. Iki enek kabeh iki. Iki enek kabeh iki. Ada semua isinya ya. Iki asli asli Om Bayo, perhiasan dari Gunung Petir ya, Oh, Kim Bayo. iya. Termasuk iki kan, Bayo? Iya. Termasuk iki perhiasan dari Gunung Petir ya. Enek kabeh. Berarti rezeki besar buat Bang Bek. Iya. Rezeki besar buat Bang Bek ini, Bang Bek sampai memiliki perhiasan dari Iya, Gunung Petir. kita untuk kita simpan lah ya Iya, untuk di Aku iku yo lek sing apa jeneng iku saiki wis tak buak sing jarene nggo matene wong, sing aku dhisik iku akeh iku sing nyekel apa jenenge nuklir wae aku iso. Oh, Tapi ya. saiki wis tak buak. Udah dibuang semua, Bek. Tak, aku melok re iki. Jadi yang disimpan hanya yang Saiki seperti seperti ini saja ya. enek yo nggo apa jenenge yo nggo lempeng wae sing Ya lempeng wae lah untuk wong-wong apik ya, Mbak, ya. Sing apa jenenge arep apa usaha. Oh, untuk usaha Biar ya. tambah pede aja lah, Mbak, ya menjalani urip ya. Betul. Ngono. Engko Iku kan wake konco iso jalani silaturahmi. Iya, Akeh iya. wong sing nyedek. Oh iya iya, Mbah. Iku sing digolek. Iya, betul, betul. Iyalah, Mbah, karena kan kita urip nang dunia iki kan semata-mata ya sekali lah, Mbah, ya. Kita hidup di dunia ini cuma satu kali, jadi kalau bisa lakukan yang terbaik dalam hidup ya, Mbah, ya. Betul. Kok awakmu nyekel iku juga. Wake sing nyedek awakmu. So, apa iki? Yo koyo Sopo? Rezekine wong. Wah, alhamdulillah Oh, ya rabbil iya. alamin. Kalau kaya ngono, Mbah. Jadi disimpan baik-baik itu, Bek. Jangan sampai hilang. Sing awakmu golek. Apa, Mbah? Sing digolek iku tuh. Sing digolek yo piye? Sing wong nyedek akeh lek arep. Oh iya, enek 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 enek, Mbak, enek, cuman ya aku kan rak rak wani kalau rak arep pakai TKI sembarangan tuh rak wani kalau tanpa persetujuan ya dari Mbah Ucup Dragon iki loh. Iki engko usaha iki walah. Ngene. Iya iya. Alhamdulillah berarti ya, Bang Rio, Tapi ya. kita harus simpan saja, Bek. Simpan saja. Iya. Dadi ngene, Bek. Pak dhewe iki kudu yakin. Sing nomor sitok. Iya, betul. Iya, di nomor situ ya, nah, di atas. Tetap yang di atas ya. Ya, Mbak, ya. Yang ngasih rezeki itu tetap yang di atas. Kita iki hanya pelantara wae. Nah, iku awak Oh. ngerti. Iya, Mbah, ngerti insyaallah, Mbah. Iya. Iku nggo usaha opo ae nggo buka apa jenenge aura-aura iku ben wong iku akeh. Mau membuka aura juga berarti, Bek. Ada khasiatnya banyak sekali, Bek, ya. Pantesan kalau memang bawa ini Bang, kelihatan beda nggak nih, Bang Rio? Iya, nggak beda ini. Sing jarene sing kaya ngene iki yo Ora ya? Oh, ora. aku wis ora. Oh, udah dibuang semua itu ya. Buang semua lah. Iyalah, jangan ya. Kalau kita ada yang seperti kayak Engko itu tadi ya, lek jangan. sing kaya ngene iki opo? Kebal. Awakmu ora ngerti. Oh, cok, aku ra gelem, Mbah, karena aku Iyalah. so bioso. Ngerti awakmu. Insyaallah. Wong lek enek sing kaya ngene ora nampan iku. Engko dadi sombong. Iya, betul. Iyalah, Nanti akan sombong jadi karo sombong wong, orang-orang ya seperti kan? itu ya. Terus juga memang butuh pertanggungjawaban nanti di akhirat ya kan, Mbak, ya. Karena kan Masalah iku. Lek wong sing iso ngene iki, utake atos kok. Oh. Dek Benar, benar. Masa iki dunia iki dek kuasa. Betul, betul. Kayak setan merah, Mbak. Oh. Iya, Kayak Jakasura. menyombongkan diri ya. Tapi alhamdulillah Mbak Jakasura sekarang sudah sembuh. Sudah bertobat Terus ya. juga sih. Makane karo kanca-kancamu sing digolek iku sing wong sing nyedek. Akeh kanca, akeh rezekine iku sing digolek ning alam dunya iki. Betul, betul. Eh. Ojo golek sing ora ngampan. Iya, untuk apa? Nggak ada guna yang seperti itu. Gak ada manfaatnya ya. Malah kita nanti akan menjadi sombong, Bek, ya. Iya. Jadi lupa diri Golek nanti ya. sing kaya ngono. Jadi ini kan Bek ini sudah dikasih kenang-kenangan ini Mbah Ucup Dragon. Bang Rio bisa sah Iya, aja, Bang Rio. Bang Rio ini ada nggak untuk kenang-kenangan disimpan untuk di padepokan gitu kan? Oh, enek. Enek. Oh, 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 dikei. Ojo Oh. khawatir, Bang Rio. Iya. Apa? Iya. Awakmu iso ra gowone. Oh iya iya. Iya. Ya sebenarnya untuk perhiasan di untuk di rumah atau di padepokan saja. Awakmu iso Iya. kaya ora. Insya Allah lah. Piye? Bawane sing apik. Iya, jangan sampai dibawa ke yang tidak benar ya. Tapi ya, Mbah. Kayak wong sing ora iki. Tapi ya Iya. insya Allah Bang Rio makan api wongnya. Mbak Iya. ya. Adik Bang Ray Lampung iki. Api lah wongnya. Kalau daerah ra api yo di ngene lah Nah, karo karo Bang Ray sentil Lampung. Bang Ray ya. Iya. Kamu yo ora ora diomongi aku wis ngerti. Oh iya, terima kasih sobat Bang. Delok iki nih wae. Lo iki wae lurus ya Mbak ya. Oh, lurus ya. Enggak belok-belok ya. Biarkan, nggak apa-apa. Ya. Iya. Jadi awakmu arep piye arep mulai apa arep balik piye? Ya engko bar iki arep balik paling arep nemui Bang Ray Lampung Iya. padepokan lho, Mbak. Saiki opo piye? Engko Ya ya. engko lah saya ngobrol-ngobrol Ngobrol di sini, dulu karena kita memang di kita kan lagi sawit ya. Sahabat-sahabat ini lagi ini, Mbak. Ya wae lemu wae. Iya. Oh iya iki, Mbah. Mangane sego, Mbah. Lemu. Mangan sego aku Iya, Ah, mangane iya. sego. Wah, kayak sapireng ngene, Mbah. tahu iku mangan sego kaya opo. Sesuk ki piye? Sesuk ki tak gowo sego nang kene Nah, iki iya. mangan barang-barang ya, Mbah ya. Kurang iso. Urung iso. Urung iso. Yo engko aku alon-alon. Urung iso ngajak kok aku. Tapi ya, Iya. bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun ya, Bang Rio ya, memang dia karena memang makan besi kan, minum juga bukan air-air sembarangan kan. Tapi ya, tapi kita harus pahami, Bang Rio, yang minum seperti itu dan yang makan seperti itu mungkin bukan dianya, itu adalah waktu perewangan-perewangan dia atau Iya, betul betul. Ya. Jadi banyak ternyata dia ini isi-isiannya Isi. Ucup Dragon ya. Di gelang ada nih ya, entah di sabuknya juga Ini nih. bahaya ini ya, Bang Rio. Kalau kita dikasih ini, waduh, Bang Rio, Bahaya. iso nyabet si Prabu, si Jaka Sura. Iya, enek Enek kabeh lah. kabeh ya. Iya. Ya iku mau. Enek yo ojo digawe sombong. Iyalah. Samane. Kalau kita mah sebenarnya anggap saja untuk kenang-kenangan ya, Bek ya. Iya lah, Betul ya? untuk kenang-kenangan. Untuk kenang-kenangan bahwa kita Enek nih yo ngomong wae ora enek. Insya Allah, tapi kan Mbah Ucup Dragon ya percaya sama saya. Iya. Makanya nitipin ini ke saya, Bang Rio. Jadi ada isinya ada Kalau 10 kan nanti itu ya. Bang Rio nggak dikasih dengan Nanti Ucup kita Dragon ini aja. nanti, bagilah. Sing pesenku ngene. Iya, Bang. Iya. Ojo pokok iku lek karo wong sing liyane selain iku anak buahe setan abang. Ojo dikekno. Oh iya iya, Mbah. Iya, Mbah. Nggo apa? Berapa kali mereka memang mendatangi saya untuk mengambil ini, enggak saya kasih. Saya Karo sing liyane dhek gelem tenan, emang gelem. Salah. Iku Jadi itu isinya ada 10 itu. Lebih 11, ganjil deh isinya. Iya, ganjil ya. Kalau Bang Rio nggak usah ganjil-ganjil lah, genap aja. Saiki wae. Yo, iki Apa? aku enek iki. Oleh-oleh awakmu juga Oh, iki. ada oleh-oleh, Bek. Ada oleh-oleh, ay, alhamdulillah kan gitu kemarin. Oleh-oleh apa ini dari Mbah Ucup Dragon ini ya? Awakmu dijogo yo. Oh iya, apa iki, Mbah? Iki ngene wae. Oh, coba nih. Awakmu kuwi Oh, bisa, Mbak, ya. Ini kita menerima kenang-kenangan dari Ucup Dragon ya. Semoga kita untuk disimpan lah ya. Bersihin dulu hatinya, Bang. Oh, iya. Ikhlas. Ikhlas, intinya ikhlas lah menerimanya dan Iya, ini namanya kita, awakmu iki. Wih, Kuat ora iki? insya Allah. Woco awakmu. Woco awakmu. Apa? Woco-woco awakmu. Iya, oh, baca-baca. iya, Mbah. Apa iki? Tinuk iki. Apa iki? Iki apa, Bek? Alon-alon wae. Ada bungkusan hitam, Bek. Apa iki? Apa iki? Buka, Bang Rio. Coba kita buka dulu ya. Kudu hati-hati iku. Ini tali hitam, Bek. Alon-alon wae. Astaga. Iya. Bungkusnya satu. Oh, nanti jatuhnya apa ini? Ini kenang-kenangan dari Ucup Dragon ini emang agak-agak ini agak beda ya. Agak beda, tapi ya Apa sih? bagus, Bang Rio. Iya. Semua orang lain punya, Bang Rio. Oh, Bek. Astagfirullahaladzim. Bagus sekali, Bang Rio. Ini. Ini apa? Permata apa ya? Dijogo Ini ngapi, opo iki, Mbah? Permata. Iya. Coba dilihat, Bek. Gul. Apa itu, Bek? Oh, buat teman-teman semua ya. Ini adalah seperti batu. Ini tidak jauh dengan punya saya yang di dalam ini, Bang Oh, Rio. sama ya. Sama, hampir sama, hampir sama. Tapi mungkin ini agak beda atau gimana ya? Iya. Ya, buat teman-teman semua ya. Ini Bang Rio dikasih kenang-kenangan. Ya, kita oleh untuk Dragon ya. simpan di Untuk simpan. di rumah ya atau di padepokan ya. Bang Rio ini tinggal tinggal kalau memang mau dijadiin permata tinggal Iya. cincinnya itu. Dijadikan cincin ya. Anak buahe setan apa ojo sampe reti. Oh, iya, Mbah. iya iya, Mbah. Sing rapet awakmu. Oh iya, Betul betul. Iya. Pasti ini, Bang Rio. Setelah kejadian ini, Bang Rio, pasti si Kurawa dan si Atek, si Billy dan yang lain-lainnya, Prabu ini pasti menemui Bang Rio untuk mengambil ini. Oh Minta ini, iya, makanya ini kalau kita bisa harus dijaga- simpan di dijaga padepokan ya. Kalau nggak Kami simpan sudah di rumah. merasakan ya kemarin, Bang Rio. Oh iya. Cekel karo de wong iku. Yo, engko opo wedok-wedok iku padha teko karo de wong, dirusak karo de wong. Oh iya iya iya. Jadi ini sama juga sepertinya hasil itu ya. Angkane lek wong wedok sing nyekel wong lanang sing Kelepek-kelepek. Nah iya, lek wong lanang sing nyekel ya sing wedok. Oh, ini sepertinya, Bek, ya. Kalau saya lihat, Bek, ya. Ini kan ada besar ada kecil, Bek. Berarti ini ibaratnya jantan sama betina, Bek. Sepasang. Iya, Ini sepasang. Jadi teman-teman semua, ini sepasang ya, ada dua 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 Kenang-kenangan ya. seperti dua, seperti berlian ya, teman-teman semua ya. Coba nanti kalau Bang Rio pasang jadi cincin ya. Wah, iya, coba Bagus dijadikan. sepertinya ya. Bagus berarti. Satu, Bang Rio. Bagaimana? Kalau udah jadi satu lah. Oh iya. Tenang. Ingat, Bang Bek udah punya. Kita dapat kenang-kenangan juga ini dari Sebelumnya, Mbak, ya, terima kasih banyak, matur suwun. Oh iya iya. Ojo sampe enek sing delok iku. Iya, disimpan, Oh, iya, disimpan, iya. Bang Rio, disimpan. Ya Kan ini. di dalam peci sini, Bang Rio. Hmm? Di dalam peci, simpan dalam. Nanti jatuh, Bek. Ya, enggak, insya Allah enggak sih. Nah, ini Nah, nanti. kalau enggak, ini kan berbeda nih ya. Beda agak agak ada sepeda. Astaga. Dipasang, ditaruh di sini aja, Bang Rio. Bisa, Pak, ditaruh di sini jadi